sayangan. Lek Teddy kok mogok ya apa ya ono. Oh alah Galo. Jiwa dan ragaku semua sudah kuserahkan untukmu. Kok ya tega teman kowe rabi karo wong liya. Wingi njaluk kono kokne lemah. Wis tak tukokne lemah ora ketang semeter ping 2 meter. Aku njaluk omah cilik-cilikan wis tak gawekne. Oh. Ora ketang omah doro. Dirimu isin. Yen aku ora nganggo mobil. Oh, saiki lho. Oh, lho. Saiki ora ketang mobil legend ayo duwe aku. Wis mbok. Cek matre. Wis lupakan saja, matre. Lagi ngopo to, Lik? Lagi dadani motor kok. Yen rusak mbok yo dirosokke wae to, Lik. Tuku sik anyar. Oh, lah bocah iki gampang ngomong. Lah nek tuku anyare ora godet sak gepok ngono kae. Saiki jamane online iso nganggo ATM, transferan. Kuwi yen ATM kuwi isi. Lah nek yen kosong ya padha wae to, Jun. Lah piye to, Lik? Wis seneng yen aku lagi kire ngene iki. Yo ora lah, Lik. Lik. Wis maca WA saka bapakku urung? Iki lho, HP ku kecemplung kolah, lagi apes. Lah emang bapakmu WA apa? Bapakku kan pesen, Lek Teddy dikon ngetirke aku nyusul bapak karo ibu ning omahe Simbah. Ning desa. Iya, Lik, betul. Walah. Enek duit bensine apa ora iki? Yen ora enek duite ya motore ra iso jalan lho. Ra iso jalan. Oh, koyo Lek Teddy karo Dek. Wes, rasa nyinggung-nyinggung deh. Semarang Lawang Sewu. Yang lama hilang, cari yang baru. Wis gak usah nangis-nangis. Ayo kita mangkat. Wis pokoke beruang Inggris dingin. Beruang Inggris dingin? Apa kuwi? Beres. Oh, oke. Minuman bayi mumbul. Hah? Apa kuwi, Lek? Siap. Oke. Ayo gaske. Bener apa ora iki desane? Coba teleponan bapak karo ibumu sik. Oh, lah iki nomere ora aktif kabeh iki, Lek. Desane iki bener iki ya, Lek. Desa Tugu Jumantono, tapi aku lali ku, Lek. Sebelah ndi ya omahe? Omahe bae dhewe kok lali. Lah wong lali iki ya wajar kok, Lek. Lah kan salah satu sifat manusia kan suka lupa. Suka lupa. Ya Doro. Lah kuwi, Lek. Ana wong. Coba kita asking. Nyuwun sewu Mas, numpang tanya. Rumahnya Mbah Bejo sebelah mana ya? Ini cucunya mau ke sana. Oh, ini cucunya Mbah Bejo toh. Nggih, Mas. Rumahnya masih ke timur lagi, Mas. 500 meter kiri jalan yang ada joglonya itu. Oh, matur nuwun Mas. Mas, ini tempat apa toh Mas? Ini kolam renang Dolphin Tugu Waterpark, Mas. Jadi baru dibangun. Boleh lihat Mas? Monggo. Oh, ya, makasih ya, Mas. Nah, inilah Dolphin Tugu Waterpark. Pancurane oke biyen mesti pelorotane kuwi lho. Oke, tenan iki lho. Wah, jas banget Jun. Ya, Mas, di sini di Dolphin Tugu Waterpark fasilitasnya komplit, Mas. Di sini ada 3 kolam, Mas. Kolam renang anak-anak, kolam renang PAUD untuk SD, TK, dan dewasa, semi olimpik. Jadi di kolam renang anak ini ada perosotan, ada air tumpah, ada air tumpah kupu-kupu, dan yang di semi olimpik itu ada perosotan juga yang besar dan air tumpah. Dan juga kalau mau makan-makan ada resto di sini. Ada resto, ada
musolahnya di sebelahnya, dan ada 48 kamar mandi, kamar bilas, semuanya ada lengkap di sini. Mantap, Mas. Iki nang Jumantono, Mas. Nang desa kok weneh jos banget yo ngene kolam renang ya, Mas yo. Yeah. Jos mantap, Mas. Aku ngerti gumun aku. Yang kolam renang dewasa yang mana, Mas? Sebelah sana, boleh ke sana. Enggak, Mas, enggak, Mas. Walah. Lah cecano kok tulung-tulung. Lah cecano tulung-tulung terus sampe nek teles kabeh awakku. Aku ki nyelok adekku kok. Jenenge Tulung Aruna. Kae lho wonge. Mas, iki Mas, sikate. Walah, Pak, ini keponakan saya, namanya Tulung Aruna. Walah, tulung-tulung tak kira kecemplung. Mula to, Lek. Lek dadi wonge aja gerusa-gerusu. Apes, dik iki HP ku kecemplung kolam. Saiki aku kecemplung kolam. Lah, cintamu, Lek. Cintaku kandas di dasar kolam. Aduh.